Iki wis tau leren nduk gareng sitok iki. Wah, ngono ya. Alhamdulillah ndek iki barang ya rek kae ngono tanggapan mayang barang. Ngareng. Hei, mboten sah diumumke. Mboten sah diumumke. Lah ngopo to? Mun ndak dadi pesainge jenengan. Pesaing ngopo? Lah nek aku iso mayang ngopiai kene do ngerti mun jenengan mboten payu rene. Apa raimu ki apik ning lek dalan. Rumangsane nek muko melinti wong Nganjuk wis kepati atine ning Anom Dwija Kangko Dwija Laras Indonesia. Tidak mau berpindah ke dalang lain kecuali lebih murah. Lho. Lah kok kecuali mboten ukara-pekara ukuran larang utawa murah niku ukurane teng perasaan kok Pak. Nek rasane tresno lah mbok larango dibayar wong seneng. Iya, heeh. Murah kaya ngopo nek ora seneng ya tetep golek sing seneng. Iya, heeh. Lah nek nek iso nek sing ketok nyejob jenengan kok gak iso, lah engko tak nyangane aku. Weh. Sajae nek promosi temenanan. Lah kowe ndek ngindalang ya nganggo lakonku. Lah yo ben koyok jenengan. Ning bake angel. Iya toh. Ayo, saiki yang tak takon. Ndaga karo ndalang angel ndi? Ndalang. Ayo. Estu kok, Pak. Kula ngakoni dhewe. Mula nek wayangan kok dinyang kebangetan sing ngenyang. Oh ngono. Estu Bu, kok ngomah wis tak toto ndarik-ndarik aku arep suluk iki, iringane tak gawe iki nggo sabetane ngene. Wah, kok ngomah wis tak toto. Bareng teko donge gawe lali kabeh. Icalok Pak. Hilang ya. Mas, ini ya ora dadi ngopo minangka pamecut semangat. Arep piye kangen. Oh iya. Tombo kangen. Alhamdulillah. Kula nggih ngakoni arep dikaya ngopo kula saged ngeten iki nggih lantaran panjenengan estu kula ngakoni lahir batin. Pertama nggih teng Nganjuk. Ya. Masya Allah, gur perkara jumangkah nika til. Ya, perkara suluk kae to. Nggih. Wong kene kangen suluk kok sik nang iki. Lah, so jumangkah wong kene kangen suwira suluk kuwi wae. Sentro ya. Koyok dielek. Ya. Suwira metu kuwi. Ning mengkene apik kula sumben kula ya. Jumangkah anggro sesumbar lindu bumi gonjang kanjeng kumaludo katiku reketno omo pengkang jolo nidi mbak lumembak penyune kumambang Pomo sing dalang kowe terus nonton kowe suluk kuwi penontone teko dalange kocluk terus mulai apa enek suluk kok terus dandut barang iki lho itulah hasanah budaya oh ngono khas isi Purwodadi ngoten niku Pak isi apa sing nonton ora bakal mulai lah sebabe malah nonton kok aneh yo wah iki cocok iki untuk mencari hasanah baru wah iya nek jelas suluk cuma kanggo sumber lindu bumi gonjing penonton malah wis tahu suluk kuwi wae to kanggo yo suluk liyan kok gak enek to mesti malah ngono oh iya gaya baru Pak oh iya harus ada kreasi ben penonton kuwi penasaran enek ora kreasi liyane kuwi urung enek ya saja nek ngomong kemake kudu berkreasi oh kreasi ngurus tae nek nggih blende terus
Nggih, alhamdulillah saged sowan sambang silaturahmi ngaturaken gunging panuwun katur pepundhen kula Pak Suyata ingkang sampun nimbali kula alhamdulillah berkah barokah niki wau ujubipun mitoni putu tedak siten pitung sasinan keng wayahipun mula wong biyen ki ngendika yen wis dadi simbah ki gur karek angon wayah. Oh iya. Angon wayah kuwi karepe dipérang dadi loro, sing sepisan wayah iso diartekke putu, tegese gur karek momong putu. Nek anak wis sok-sok tresnane malah wis luntur mergo enek putune. Betul. Nggih ta Pak? Iya. Biyen ki tresno karo anak kuwi ora enek sing ngungkuli, ning nek wis metu putune ganti ning putune. Kuwi angon wayah sing sepisan, angon wayah sing ping pindho ya kuwi kon angon mergo simbah tegese wis ngungkur anggone kewajibane ngoyak donya gur karek ngoyak besuke wektune apa ya 5 perkara nglakoni sembahyang utawa salat yen Islam nek upama agama liya ya anut kapitayan wong kene kuwi ngilmu dhuwur kok pro dadi lah nek gur ya cacai urung giduk Pak ya alhamdulillah tujune piye kene petuk kula dadi sada paham sajake kaya pini sepuh ngono to kowe iki lho omong-omong kaya dene wong omongan ninggal weling ngono. Rek padake ninggal tegese aja diukur sepira umur tuwa nome ning diukur sepira to kebijaksanaannya dalam berbicara. Kuwi bener kuwi takoni. Nek wong ngomong kuwi aja didelok kuwi sing ngomong sapa ning ngrungokno apa sing diomongke. Rak ngono to karepmu? Ya urung mesti. Urung mesti to, Pak. Aja perkara sapa sing ngomong. Sing ngomong sapa ku ya penting. Lah nuwun kowe nyalahne wong Jawa nek kowe ncerika karo apa sing dadi omong aku. Ora iso. Wong Jawa kae kondhot cetha kaya sing tak aturke ana ing ngarep. Pripun jenenge? Nek enek wong ngomong ya to, aja mok tonton sing ngomong kuwi sapa, ning ngrungokno apa sing diomongke. Kuwi wong Jawa. Iya ning nek saiki wis gak berlaku. Kowe iso nglar iso gulung lho. Alah lahir batin. Lek kowe nyalahne perkara kuwi benere piye? Contoh nggih. Ya. Contoh jenengan ngendika karo warga masyarakat pundi niki mau jenenge? Tok dadap. Nganjuk. Nganjuk ya. Warga masyarakat Nganjuk pajek medun apa ya digugu? Ora mungkin beda nek sing ngendika Pak Prabowo. Masyarakat Nganjuk pajek medun tepuk tangan. Beda. Aja kok disang sapa sing ngomong, aja disangka apa omongane. Ya sing disang sapa sing ngomong ki sapa penting. Omongane jenengan karo Pak Prabowo ya beda no. Mosok kok perkara omongane tok ya ora mesti no. Jenengan omongane padha plek karo Pak Prabowo ya beda. Iya diampun iki goblok ngono aku bengi iki. Oh alah ngono kuwi lho. Wong diarani dewasa ki ora perkara umure, Pak. Ini juga dipakai. Oh iya iya. Jenengan perlu ngangsu kawruh kathah kalih kula. Nggih nggih Pak. Sesuk sowan mengki tak wejang kathah lah. Oh iya iya iya. Nggih. Mau wejang ya ora apa-apa. Ning melu diluk aku karo aku ya. Yang pundi? Ning mburi kelir kene. Ngopi-ngopi. Tak setrum cangkemmu. Wong kok merine pol nek kalih kula. Ora kenek ngoten niku, rezekine wong dhewe-dhewe. Apa jenenge nasibe wong dhewe-dhewe. Dilalah nasibku apik jenengan nasibe kok kurang apik. Aja meri karo nasibe kula. Ya. Nek sementara ini kan nasib jenengan kan kurang apik toh Pak. Kok ngerti toh? Aku mongko bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Esa dengan posisi sekarang ini saya sangat bersyukur dan saya nikmati dan saya sadari saya menjadi dalang sing diresnani wong pirang-pirang. Oke, dalang sing pengin kaya aku urung iso kelakon. Iki tak anggap aku ki wis mulya yekti dadi srana syukurku marang perbaning Gusti. Rungokno gobokmu. Kuwi nek perkara dalang aku ora maido. Aku sing kita budwi lho. Apa? Ketoke gagah gedhe dhuwur wis ora iso ngalor, Mas. Anu Pak, mesti ini Pak, apa sih? Kesehatan dulu dijaga. Jadi jangan sampai terulang kembali. Jadi harus dijaga ben tetap stamina fit. Lah tetep budwi. Nggih. Aku ngerti arah omonganmu ngerti kok. Pripun? Aku dikira ora iso apa-apa. Sesuk bojomu gonen ning nggonku. Bojomu gonen ning nggonku. Wong bojoku ora lara kok. Ora lara mosok arep dipijet. Ora dipijet. Lah kowe nyepelekne karo aku. Rumangsane apa dikira cara setrum ki apa ora nyetrum kenceng ngono apa? Oh. Jek bakoh no rumangsamu piye. Oh gak perlu servis. Ora.
Aku nek nun sewu, kula niku nek kalih Pak Kangko nek teng dhuwur panggung nggih lok-lokan ngeten iki. Kaya wong tukaran. Ning nek teng isor gak akur kok, Bu. Dadi cangkemmu ki lho, ning dhuwur ya akur, ning isor ya ora akur. Lek akur malah ra dadi. Lah mula niku. Alhamdulillah saged sambang silaturahmi warga Nganjuk niku rasane bombong estu kok Pak. Wis pokoke Nganjuk ki ora enek penonton sing sehebat Nganjuk niku ora enek. Pokoke tepuk tangan untuk Nganjuk. Penontonnya akeh luar biasa. Kalau mau jagungan teng transit mriku. Nggih kalih warga wau jagungan. Weh, Mas, jenengan kok ajeng dandani dadi apa ora ngoten? Oh, penasaran ki entuk to takon. Penasaran. Orang tau roh rupamu asli to. Nggih. Ya Allah, Bu, mosok pangkling kula. Pangkling saestu mak kula sing garing. Masya Allah, Mas jajak to nggih. Lah nek ora dandane baguse kaya Gus Ikdam ngono mengki. Warga ya apik menak ngono. Ning mboten sah gak apa-apa, Bu. Aku nek bagus malah gak enek sing bayar. Ya, kaya Gus ya. Gus kula niku Gus Samsudin. Ora kena ngoten niku to. Derek ndedonga kagem ingkang dislameti utawa sing dipahargyan Mas sinten Pak? Vano, celukane Vano. Mas Vano. Semoga-moga dewasanipun saged dados putra ingkang piguna tumrap nusa bangsa lan agama mikul dhuwur mendem jero derajate ngasepuh kabul besok cita-citane dadi wong sing misuwur tetep tumindak becik. Amin. Amin ya robbal alamin. Nek tembange Jawa kae lagune momong. Apa kuwi? Weh. Mosok lagu momong ora paham jenengan. Sing di lagu ki oke lho. Khusus go nek bocah cilik kuwi ditembangno lagune momong. Ndajan nembang sing ndi? Tak kudange bocah manis aja mung pijer nangis. Yen dituturi sing wasis pinter maca pinter nulis. Mosok gak paham. Duh tak kudange duh anakku aja mung pijer nesu yen dituturi bapak ibu besok gedhe manggih rahayu. Tak kudange duh anake sing bagus dhewe aja mung pijer dolanane sing sregep sinaune besok gedhe kabul cita-citane. Donga wong biyen nganggo lembang. Ngoten niku lho. Mergo wong biyen karo saiki beda. Nek wong biyen niku ora perkara lafale donga ning digedhekno tirakate. Mula wong biyen nek ngendika apa ala-ala kuwata ning karepe la haula wala quwata. Ora perkara lafale ning mergo tirakate gedhe nyatane mandi. Wong biyen niku nek bocah cilik kok sawanen nangis kejur tengah wengi ora gelem mari, kuwi cukup di apa kae leletno dalane ngono lho, Pak. Kuwi mari. Digemboki ngerti maksudmu? Digemboki karo mboke. Heeh, dileleti. Ora dong ki takono aku ngerti. Mane aku yo duwe anak tau digemboki mboke. Anakku si Tata sing wedok sing ndek nyinden kuwi cilikane lak Puwanas. Aku ngerti. Jadi aku yo kudu guyu. Hubungane ki apa aku ngono to? Olah ndondok amune panas jajal tak anu nguwe. Hubungane ki lho apa aku yo aja nyepelekno jane ora nek hubungane. Iya kok. Ning gandeng wantring ati tegese wis kadung percaya karo Gusti Allah nyatane yo mari. Iya ngono lho bareng lakon tenan niku. Anakku rel nangis ora karuan yo ngono ya ibuke. Lak. Lah aku yo saking bocah kok gak gelem meneng tak pondong. Weh kok ambune ngene aku ngono. Iki apa to Bu aku ngono. Lah aku ora roh jalarane kok. Oh iya. Bareng disitani terus anakku tak serenya jak dhewe aku ngono. Ini yo nek gandeng diniati rasa percaya alhamdulillah nyatane mari. Wong biyen iki upama bocah cilik kok tukul mlenting terus pecah dadi borok. Nek wong biyen ora usah dadi goleke obat. Banyu sing arep dienggo ngedusi bocahe dicos karo mawa. Engko terus bocah didusi sesuk garing mari. Mergo percaya. Bocah kok keringetan buntut dung mlenting abang-abang banyu godhokan sing arep dienggo adus kuwi diweki kayu apa jenenge kae kayu Pastubo Mulya. Kayu secang. Kok kayu secang? Mari ya. rasa yakin karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bocah cilik kok gomen ngiler terus kuwi mbiyen dicegatke wong angon kon ngidoni mari. Kok
kok hihilani ya rekake didoni nek sithik wae aja nganti sing ijo ae yo. Ah iya. Yo sing lho ning kandheng percaya mari ngoten. Enek sing percaya anu kuwi kena penyakit apa kae kulit ki lho anu engko kon ngidoni begenggek anu mari enek to. Enek to ngono kuwi. Herpes, herpes. Repote kuwi nek njaluk tulung. Tulung piye? Misal nek bocah kok herpes mosok butuhi nyulun tulung idoni bukan ning jenengan mosok yo arep ngono yo. Wae lek njaluk tulung mulo saiki wis gak payu niku. Oh iya. Kon ngidoni wong ngangon. Wong ngangon. Diganti nggih. Nggih. Ngono. Biyen kuwi jaman biyen saiki wis gak entuk. Ya wong Jawa ki hebate ya ngono. Kuwi dudu perkara lek ngleleti dan lain sebagainya. Dongane ibu nang Gusti Allah diturunke menyang anak. Ki lho, mergo dongane ibu ki jalur langit ya to. Nggih. Bukan masalah ngleleti kuwi mau dudu masalah kuwi ya to. Masalah dongane wong tuwa sing tulus nyang anak kuwi mau. Lah tunggal dini kaya nek adat lumpia warga Nganjuk kira sedekah bumi wayangan ngoten niku ben ngilangi ama ben nekake tanduran. Jane ora kok perkara wayangane ning percayane warga gelem lek-lekan bareng ndonga diamini dadi siji mandi rak ngoten to, Pak. Iki lagi aku tepuk tangan kanggo kowe luar biasa. Kumpul aku ya ono ya ini mosok gak paham jenengan. Perlu banyak belajar dari saya. Iya, Cuk. Nggih ngoten niku Mau kon belajar ae.